yen to Cina dropin doang krak beda bareng.
Pangapunten dalem sewu Bapak. Anggenipun Jaya Kusuma sendakep suku tunggal nutup babahan hawa sanga. Banjur panjenengan tansah njekerake kelawan Jaya Kusuma Bapak. Janjane wonten wigatos punapa Jaya Kusuma. Tuh dalem. Nganti Bapak kuwi manjubarake ngono. Sedakep sawi putih tunggal. Mandeng puncak pucuke nindriyamu. Romo mau botuh pitakon. Janjane kowe mau ngalike apa? Sing mbok gayo apa kuwi lho, Ger. Pangapunten dalem sewu Bapak. Nganti Jaya Kusuma semedi suku tunggal wonten ing papan punika. Janjane Bapak. Jaya Kusuma kepengin gayuh katentreman sakjroning penggalih. Yen to mapan wonten ing sukma ilang. Jaya Kusuma ngrasakake boten kepenak penggalihipun Jaya Kusuma Bapak. Jaya Kusuma kepengin batinipun batosipun Jaya Kusuma tansah ayem tentrem Bapak. Jawa dalem. Kegayu kamu kuwi mau mulya kok. Jalaran ngopo? Menungso kuwi mung sing digoleki ayem batin lan tentrem. Nadyan to Ger. Sira kuwi mau urip akeh sekabehing kuwi mau gebyaring kadonya. Nanging to batin kuwi mau tentrem. Ora ana gunane. Nanging Kados pundi Bapak? yen to batin kuwi mau ayem tentrem. Nadyan to kuwi mau donya bondo mung sak cukupe. Ning kabeh kuwi mau ndadekake senenge ati. Bapak. Yen to babagan bondo donya Jaya Kusuma mboten milik Bapak. Saestu Jaya Kusuma mboten milik. Ananging Jaya Kusuma namung kepengin migunani kelawan pepodo. Kepengin maring pitulungan. Kepengin ayem tentrem batinipun Jaya Kusuma Bapak. Jaya Kusuma Dawa dalem. kuwi sing gak arep-arep. Jalan opo? Wiwit rikala sira kuwi isih cilik nganti akhiring dewasa. Pangandikan kuwi sing tak wantu-wantu. Jalaran ngopo? Sira kuwi mau urip ana ing pertapan. Wong pertapan kuwi mau
bisa migunani tumraping para kawula tegese ngene nadyan to kowe mau bocah pertama migunanono tumraping para liya sira kowe mau paringa teteken wong sing kauntan paringono daharan wong sing kauntan nanging aja nganti kowe mikirake diri pribadimu kuwi lho Pangapunten Bapak. Kula kepengin tangglet dhateng panjenengan. datang sing kepingin Jaya Kusuma kepengin mangerteni dalan. Kados pundi Jaya Kusuma saged gayuh bab kala wau Bapak. Panjenengan salah sawijining tiyang sepah, salah sawijining begawan ingkang gentur tapane. Sakmestine panjenengan mangertosi punapa gegayuhaning Jaya Kusuma saged kasembadan Bapak. Jaya Kusuma Dawa dalem ora ndak silaki kok jalaran ngopo wiwit cilik sing kula wentah bapak mung ngene wae sira kowe urip memang pertapan ndak paringi jaya kawijayan jaya kasempitan lan pangerten jaya kawijayan kuwi mau ora kena kanggo bulan-bulan ing sekawit bapak kuwi ngendika gunakno kanggo wong kahutan paringono teteken wong kaluwen paringono dedaharan kuwi tegese sing kepengin bener satitik ndak jarwane sadurunge sira kuwi mau mapan ana ing pasepen bapa ana ing pertapan supaya munggah ana ing sanggar pamujan ing kono Jawata maringi nugraha marang bapa nek nugraha kuwi mau ora tumiba marang bapa nek tumiba marang pawongan sing bisa ngrasakake uripe liyan Pangapunten Bapak. yen to ndak pikir mung sira sing bisa tegese bapa kuwi mau dititipi marang Jawata awujud cangkok wijaya mulya Waduh. Pangapunten dalam sewu Bapak. Wahyu kala wau namung damel Jaya Kusuma. yen to ndak rasa mung kanggo kowe jarang apa sira kuwi mau bocah sing limo ing pandung ora mikirake marang jiwa pribadimu Pangapunten dalam sewu Bapak. Napa saged napa pantes namung bocah pertapan Jaya Kusuma saged nampa kanugrahan Bapak. biar Jaya Kusuma Dawa dalem nugraha kuwi mau ratu ibu marang wong sing sugih bondo lan donya Jawata kuwi nibake nugraha kuwi mau wis dipilih nadyan to bocah kuwi bocah nista bebasane nanging to
yen to bapa paring sengkuyung dhateng Jayakusuma. Jayakusuma namung nderek aturipun bapa. Nggih, Jayakusuma. Dawuh dalu bapa. Sadurunge Cangkok Wijayamaya ndak sawijikake marang jiwa raga. Sing asik jalaran nganti sira mandi tumindak menawi sir sethithik nugroho Janata kaliyan cap mulane utama aturun bapa Istana dawuh sadurunge ndak sawijikake mapan ing papan. Sakwise Cangkok Wijayamaya ndak sawijikake marang sira rasaning kepiye. Nggih bapa. Kula ngrasake yen to raga kula tansah enteng banget. Napa punika? Cangkok Wijayamaya saged nyawiji dhateng kula bapa. Nanging Dawuh dalu. aja nganti sira duweni sifat adigang adigung adigung. Krana ngapa? Kuwi peparinging Janata nganti sira ku mau lentok. Ora guna kabeh kuwi mau. Ger Jayakusuma. Ndak bebasake. Cangkok kuwi mau raga. Gunakno raga sing apik, sing resik. Yen to sira kuwi mau nganti malicin Jaya kawijayan jaya kasentikan ora kena kanggo aku nganggo peparing pitulung marang sang Padha-padha yen to sira kuwi mau wis bisa ugemi marang Cangkok Wijayamaya kuwi mau durung migunani isin kosong. Lajeng bapa. Cangkok Wijayamaya kuwi mau bisa migunani yen tono jangkepe kembang poncoan ateges kembang poncoan kabeh panowapan ana ing sajroning rangkang jiwa lan raga sira lahir digawani papat Allah amal mutmainah lan sukiyah lan sing pungkasan kuwi wonten sing jiwa raga mangkel marang jeneng sira ning kabeh sifat papat kuwi mau ora kena dilangi ya mung kenane wong tindakake yen to sira kuwi wis ngungkepi marang sadulur papat besok apa sing mbok gayuh bakal kasembatan mulane
Cangkok Wijaya Mulya punika lajeng Jaya Kusuma kedah kados pundi Bapak? Jaya Kusuma Dawa dalem kanggo jangkepi kabeh kowe mau lakune abot kowe sampun dados sumpah prasetya kula Bapak. Kula kepengin migunani lawan sapadha-padha. yen to kabeh kowe mau sira wis bisa jangkepi samubarang apa sing besok mbok gawe bakal kasembadan nanging aja nganti sira kuwi mau disting marang kang nafsu sedulurmu kuwi mau kudune mbok setir aja sira sing disting Jaya Kusuma Dawa dalem sira bisa jangkepi kahanan kowe mang tumuju ana ing gisiking samudra nanging lakumu ing mangku kebak marang pacoban yen to sira kowe mau bisa nanggulangi pacoban kowe mang kowe bisa bakal nemokake gayuh marang kasampurnaning urip ayem tentrem samubarang apa sing gayuh bakal kasembadan nanging alon-alon inggih Bapak. Wigatining jangkepi Cangkok Wijaya Mulya punika Jaya Kusuma kedah jumangkah wonten ing Samudra Kidul. bener inggih sapa kuwi wiwit dinaliki cangkok wis nyawiji marang rakone mung golek uripe golek omong Punapa Bapak? kuwi dinapik jumangkah Bapak, janjaning Jaya Kusuma mboten ninggake yen to Bapak wonten ing pertapan Sukma Ilang. Dawa dalem Jaya Kusuma wong tuwa kuwi mau ora pengin dimulyakake yen to anak kuwi mas uripe kepenak samubarang wis kabeh umaca mau wis semua batin kabeh kuwi wis tanggung jawabe wong tuwa nggih Bapak. Yen to kersa panjenengan kados mekaten Jaya Kusuma pamit Bapak. ya sing ati-ati Nyuwun tampi pangestu. Jaya Kusuma nadyan sira kuwi mau bocah wis ngiring dewasa nek pindhane wong tuwa kuwi ninggalane kuwi anak ana sapinggiring jurang tetep wae wong tuwa kuwi ora ninggakake ya Jaya Kusuma
Gus. Bisa. Yen to kowe pengen mangerteni kelawan aku. Aku Jaya Kusuma. Ladalah. Bisa lah. Gonku teko nang papan kene. Wigatine gonku kepengin tumuju ke Samudra Kidul. Welah Indian daun. Wear orang segara kudul. Kamangka aku akan tahu yang sesempat. Sok-sok wae sing wani luwih ora ana tapak astane bakal tak tadah kala mangsa. Bali Agus. Nyataning kowe dadi pepalangku. Yen to tak kandhani sumingkira. Bali apa ora kowe? Ora. Oh, kelakon ganteng. Ayo sambato kowe Jaya Kusuma iki margane pati Balapada. Yo. Jaya Kusuma wis ngakoni kalah. kowe ngaku kalah Aku ngaku kalah. ya aku bakal paring pengampunan marang kowe Balapada. Yen to aku reh mangerteni sejatining kowe sapa? Ardanana ya Gus Jaya Kusuma Sing kepiye? aku ditinasih Kanjeng Ratu Dewi Serang. Aku kautus sewayaning padi sira-kira kang suci kang resik lae tulusing kami. Kamangka Gus, sawise kowe tak ikut ana gendharu sajroning ragamu. Ora liya ya kowe Gus. Jaya Kusuma Balapada. arep gawe apa kowe? Tumujering segara kidul. Yo. Janjane nggonku waduh saka sukma ilang. Jumangkah ana ing segara kidul. Wigatine nggonku bakal ngupati kahananing kembang Pancawala. Jumbuh marang dawe sesembah aku Kanjeng Ratu Dewi. Oh sampe Gus, dereng laku jantraku batak larambe dening Kanjeng Ratu.
kasunyatane kula entuk pakaryan. Yen to wis bisa kinasilan. Keneng apa ora mbok kanthi tumujuning bandulan Jalasutra kene. Yen mengadat dinten letan kula arep pakan. Sinatria bagus. Aku kepengin mangerteni sapa jenengmu. Lan saka ngendi papan dunungmu. Pangapunten dalam sewu Kanjeng Ratu. Kula kang paring asma Jaya Kusuma saking pertapan Sukma Ilang. Jaya Kusuma saka pertapan Sukma Ilang. Paniwanine sliramu nderekake bala upata. Tumuju ana ing segara kidul ya bandulan Jalasutra kene. Jan sliramu kuwi ana parigawe apa? Jaya Kusuma. Pangapunten. Jaya Kusuma wantun lumebet wonten ing bandulan Jalasutra. Wigatining kula nguwadi kahananing kembang Pancawarna Kanjeng Ratu. Upati kembang Pancawarna. Jaya Kusuma. Dawa-dawa. Pancen bener yen to sliramu kuwi tumuju ana ing segara kidul ya bandulan Jalasutra kuwi. Awet kembang Pancawarna kuwi ya tindih praja ana ing bandulan Jalasutra kene ya kagemar. Nanging Jaya Kusuma ora gampang yen to sliramu kuwi kepengin duweni kembang Pancawarna. Kuwi ngono ana syarat-syaratane. Pangapunten Kanjeng Ratu. Punapa syarat-syaranipun? Nggih Jaya Kusuma saged ngagem kahananing kembang Pancawarna Kanjeng Ratu. Saranane sing angka 1. Sliramu kudu nduweni ati kang resik. Kudu sabiyantu marang sapa wae ra beda-bedakake pangkat lan derajat. Sing angka 2. Sliramu kuwi kudu bisa ngimbangi katresnanmu Jaya Kusuma. Waduh Kanjeng Ratu. Syarat-syaranipun ingkang kaping 9. Jaya Kusuma saged nglampahi ananging syarat-syaranipun kaping 2. Pangapunten dalam sewu. Yen to Jaya Kusuma nglampahi raos katresnan dhateng panjenengan. Napa mboten salah? Napa mboten bakal antuk bebendung ngersaning Gusti Kanjeng Ratu? Jaya Kusuma. Dawa dalem. Sliramu rasah kuwatir marang perkara kuwi. Iki dina aku wis madhep mantep tresna marang sliramu. Pangapunten Kanjeng Ratu. Iya.
yen to jamak lumrahe yen to raseksa punika pasanganipun kelawan raseksa yen to dewa kelawan dewi nanging Jaya Kusuma punika manungsa lumrah kula mangertosi yen to Kanjeng Ratu Serang punika ratuning ratunipun Jim boten wonten manungsa lumrah kang saged lumebet wonten ing samudra kidul yen to manungsa lumrah tangih lamun Kanjeng Ratu Jaya Kusuma dawa dalem pancen bener apa sing mbok kandhaki nanging aku wis kebaca tresna marang sliramu mbok menawa iki kabeh wis dadi titising para Jawata nanging yen ta sliramu ora bisa ngimbangi katresnanku luwih becik sliramu sumingkrah saka ing Bandulan Jalasutra ijin yen to punika lantaranipun Jaya Kusuma saged ngagem kahananing kembang Pancawarna ngestoaken Jaya Kusuma bakal ngimbangi katresnan panjenengan Kanjeng Ratu nggih Jaya Kusuma bakal ngimbangi katresnan panjenengan lah mbok ngono kandha karo wau lak ya ora dadak padukan ayo ngono to iki dina siramu karo aku ki kapan kene kok cengkar kene Jaya Kusuma karo Mas dawa dalem Kanjeng Ratu panjenengan tresna sanget kaliyan kula ijin leres boten ngumbi boten ento Jaya Kusuma kumpi bakal lantak bebendung saning Gusti Kanjeng Ratu Mas Jaya Kusuma dawa dalem yen to pancen panjenengan katresna kaliyan kula kepengin buktinipun napa nyuwun buktinipun isun lan riko saikine padha Guru Bekar Madu Sari
Jaya Kusuma. Jaya Kusuma seneng banget saged lelumban sajroning madu katresnan dhateng panjenengan. Tapi iki Leres nanging sasampunipun kula ngimbangi katresnan panjenengan. Napa saged Jaya Kusuma ngagem kahananing kembang Pancawarna Kanjeng Ratu? Kang Mas Jaya Kusuma. Dalu-dalu. Kula sampun ngendikan kaliyan panjenengan dalem yen ta panjenengan saged ngimbangi katresnan kula. Kula badhe maringake kembang Pancawarna dumateng panjenengan. Miwah dinten punika panjenengan tanggo papan mriki badhe kula mundhutaken kembang Pangestu. punika pawujudanipun kembang Pancawarna. Monggo panjenengan tampi Kang Mas. Monggo. Nyataning punika pawujudaning kembang Pancawarna. Gagangnya namun setunggal nanging wonten 5 werna. Kang Mas Jaya Kusuma. Dalu-dalu. Kembang punika saged nyawiji kaliyan jiwa raga panjenengan dalem. Panjenengan ampun kuwatos sak wanci-wanci panjenengan temoni bebendu wonten ing sak tengahing margi. Kembang Pancawarna ingkang saged paring pitulungan dumateng panjenengan dalem Kang Mas. Nanging Kanjeng Ratu nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Sasampunipun Jaya Kusuma ngagem kahananing kembang Pancawarna, Jaya Kusuma nyuwun pamit dhateng panjenengan. Kang Mas Jaya Kusuma. Dalu-dalu. Boten kateges kula menika boten paring palilah dumateng panjenengan dalem. Nanging panjenengan menika nembe kemawon rawuh wonten Bandulan Jalasutra. Inggih menapa panjenengan boten mapan wonten Bandulan Jalasutra kemawon Kang Mas. Pangapunten Kanjeng Ratu. Gegayuhan Jaya Kusuma kepengin migunani kelawan pepadha. Maring pitulungan kelawan para kawula wonten ing bumi. Mula kados punika Kanjeng Ratu, kula nyuwun pamit dhateng panjenengan. Kang Mas Jaya Kusuma. Dalu-dalu. Yen ta panjenengan monggo Dawuh katining balan kula Kanjeng Ratu. sakjroning badanku wijane ora bisa ninggalake Jaya Kusuma. Nanging iki dina Jaya Kusuma gayuh kamunten. Kala upata. Iki dina tak titipke Bandulan Jalasutra marang ing Raden Jaya Kusuma sinigek munggo ingkang pinarsita boten kadya wonten ing